tapi cek rias engko ya. Sampeyan budal saiki ta? Weh, tak omongi, iki aku amar wonge. Iya, Mbak. Lagi dirasani ndek bengi kok ya gak enak ya, Mbak. Lah iya. Lah iya. Arep didelok. Mak wis tak omongi. Lah ya gak sida ngaji. Lah iya. Pingling. Deket, hei. Tuku gorengan tuh. Ya, iya, Mbak. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semuanya. Ki hawane kududan esuk-esuk ki jam piro. Terus ini mau make up lamaran, guys. Ada kabar apa guys jenenge? Duka. Nah, Mbak Endang kayak ya meninggal. Ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga amal ibadahnya diterima Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkan kuburnya ngono ya guys ya. Ya piye nih ya. Loro suwi kayak ngono, suwi gak ngevlog dari Mbak Endang juga. Ya yes, begitulah ya guys ya. Ternyata ya wong loro suwi ya urung karuane dipundhut karo Gusti Allah. Sing waras yo urung apa ki jenenge, urung tentu meninggali suwi ya ta. Kayak gak ngono lho. Yes, Gusti Allah ki ya. Yes, apa manut dawuh Gusti Allah ngene wis. Kapan-kapan sewaktu-waktu kita dipanggil itu kita siap ngono loh. Iya bra, wis siap bra sewaktu-waktu dipanggil. Bismillah. Kok bismillah piye? Lah piye? Ngono gak ya. Wong sing lara suwi kok Mbak Endang ya. Lagek anu Mas iki ya kok. Mbak Endang. Heeh. 2018 lho, leh lara. Masa orang ulas kan? Sebelum corona. Pokoknya sebelum corona 2018 mantu gini Norsa kok kayak kelingan. 20 selikur 16 bolong tahun sakit stroke. Masa 18 lho? Stroke 8 tahun. Bayangkan. Sampai alhamdulillah kan jadi aku dalam keadaan dia sendiri. Tak ada siapa-siapa. Ya alhamdulillah. Awak dhewe diparingi sehat. Diberi panjang umur. Iso golek duit. Nyambut gawe. Nah, mulane Mbak Endang biyen tau berjasa nang awake dhewe. Ngono. Tapi melu Mbak Endang wis enak ya? Oh, gak masih lara ada wong ya. Wis lara, dhewe melok orang 18 kok. Iya. Bener to. Ya. Lara. Gak rasa ya. Ya ono ya ini awake dhewe wis nyambut gawe 8 tahun. Kok gak kerja mlaku. Tak kira lagi dengenane. Gak keruwoso tenan. Yo, kerja itu ini loh kayak nek diimbangi dengan senang hati, kayak apa ya? Gak kerasa. Kayak wis hobi ngono lho. Gak wis hobi jadi gak kerasa. Tapi nek awake dhewe melu wong, alah kok setahun to. Sesasi rasanya gak betah masane nek kayak piye ya, kayak gak nikmati. Gak menikmati ngono lho kayak wis kudu ngene ngono. Aku soalnya tahu gak betah aku neng anu, neng apa jenenge? Neng utama tenan. Iki yo gak ngrasani ngono gak, mesti yo terlalu serius ngono lho kerja iki, gak iso. Oke. Thank you well teman-teman, selamat pagi. Ngono wae engko balik nang takziah, tak dandani mantan saya. Iki ning kompor apa ning anu ngisor? Ini kompor kayak. Gak ketok ning ngisor kayak. Aku rono ning ngisor kayak.
kadang dhuwur ngono wong iki gak kesal dene. Alhamdulillah. Oke, ngono bae. Engko nah ya. Oke, guys, ning kene nggone bos rosok. Foto, guys. Iki lho, guys, iki apa iki? Duh, kok ya enek pijel ning kene iki lho. Duh, pijel. Jan. Sing ngeruh iki kegunaane nggo apa, guys? Komen. Oke, yuk cus. Nek lagu iki. Terusane gone Pak nganu, gone Pak sapa iki jenenge? Pak Joko. Niki mboten kaget nggih. Niki lho, napa niku jenenge? Kipas niki lho. Nggih. Mbak Mano. Mas, Irino sejalet ta Mas, aku tak ngevlog Mas. Lagu gak iso ngevlog ya aku. Dipateni mau, pateni. Engko Mas, engko nek sik. Delet ta? 5 menit ya. Oh, wis enek to tiba. Mana penjone. Kan pon. Duh, kilo Bu Jan. Bos rosak ya Bu ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Oke, kilo mantane nah. Oke, jilbab Cahayu. Pakai jilbab, Mbak. Oke. Ayo. Sampe gak jaga HP, jaga HP carrier nge-live. Pak sing ndek kan. Oh, biasanya nge-live Pak iki. Oh. Oke, ayo. Cus. Nek ijabe molor aku piye. Jam 6 ya iso. Jam 4. Oke. Mbak siapa sendiri sama? Sinta. Mbak Sinta. Oke, Mbak Sinta. Sip. Oke, bersama live Manohara. Oke. Sinta 500 lah ya. Nanti resepsinya bulan 9 pokoknya wis tak langsung. Dinane ku TikTok. Pakai TikTok karo hakim minggu. Mbak Cindy. Oke, ya sering Mbak Cindy. Mbak Oh, Sinta, Cindy. Kemeruh. Lah iya. Cindy. Mbak Sinta kok Mbak Cindy. Ya tak sepil nih dekoringo lamaran juga. Kok ya pinter wong ki basa muda nih kita lamaran ae sih. Kok pas wae nganu dan rapi ngono ya Pak ya. Terus ini dekornya, kita lihat dekor. Dekornya lamaran nih guys. Dekornya dari Madiun. Pundi ngono lho pokokan. Bukan dari Mbak Manohara iki. Oke. Ngapunten badhe ngevlog. Sibuk pokoknya tiap pawon nih. Lah iya sibuk. Lah iya. Jeng ben malah nemen nggih. Ya, pokoke kula tunggu mengke nggih. Lah nggih, mungkin nek dereng saged rika WA ngoten mawon mboten napa-napa. Nggih, pun. Kula usahane mriko mengke saged milih. Nggih. Pengene ketine Mbak Mano pokoke. Nggih, pokokan. Lah halah,
Ibu iki kok yo enak. Alhamdulillah kesampaian. Nggih, amin. Bos rosok ini bos rosok. Pagi, oke. Pagi. Jus. Jus. Neng di songi lho Ya, sayang. nggih. Wis diseboi ngono kuwi. Cepake dan. Ten desa cepakane tiwul. Boten sawi mawon lho. Cepakane tiwul. Kong sami mawon es. Nggih, suwun. Suwun, Mbak. Serius komplit, plet. Pun agak komplit iku takok. Kurang. Lah. Bisa sayang. Monggo Mbak Mano. Yo nasi ketinggalan. Yo jeneh bane ya. Katote. Lah. Oke. Meneruskan. Gak apa-apa Mas, soalnya Kak no Mas. Aman no Aman. Aman. Ini step demi step. Kecet-kecet Mbak step. Kan kuwi mau ngomong kontak Kontak pelayan. Mbak Mano kontak baca. Kenapa? Habis itu lo kan yo kayak enak sampai ngekip-ngekip apa. Kenapa? Ya? FYP nyanyian kok. Udah ngekip-ngekip apa? Boneka itu jadi pergi 10. Aus. Gak salah. Lebih untuk kembang, untuk kopi. Mersani Mbak. Rian Budi. Iku ponakan iki. Oh, nggih. Ponakane. Dalamnya pinggir putih, Mbak. Oh. Nggih. Mantanmu. Saya jenis apa Mbak Mano? Itu mantanmu apa mantanmu? Siapa tuh mantanmu? Namanya apa nih kok namanya? Oh, molok bendet ki lho. Cantik banget. Cantik. Panas sanggulan gitu. Kayak apa? Ketok jelek. Serius bagus kok. Basahan pi. Ketok guys.
Lokasi mana foto sayang? Aja kayaknya kayak 30 detik. Mbak Ira ini cantik. Enggak pakai selendang, apa apa enggak? Enggak usah, enggak ada. Enggak ada. Enggak pakai. Gitu tak? Iya, selendang settingan Mbak. enggak. Oke. Ini Mbak Luke. Jus. Iya, jus. Makasih ya, teman-teman. Makasih yang sudah menonton. Oke guys, ayo. Monggo Bu, matur riyen. Nggih, monggo. Monggo nggih. Monggo. Ayo, Mbak. Monggo nggih, Bu. Kok ya repot-repot men to, akeh men kok ya. Oke, Mbak, sik ya. Sama-sama. Oke. Ah, kok repot-repot to jenengan iki. Ayo, Mbak, sik ya. Ya, oke, thank you. Pak, monggo. Nggih. Monggo, Pak, semawon. Ayo, Mas. Oke, Bu baru pulang mau ngelayat aku. Mbak Endang. Mbak Endang meninggoy. Iya. Kek, ndang capcu sayur. Nek melu. Aku salin tok lho. Nyapa tok kok jilbaban ngono ae. Ya niki saking komplek ngono to. Lah yo apa olahe? Ya wis dipangan to, Bu. Ya terus. Loh, wis mateng to, Bu? Masak apa, Bu? Loh. Piye to? Jere kon mangan. Sekotok. Iya, kosek. Ayo dah cepet. Aku pengen ngising. Apa soto tai ya. Oke, ya lagi mulai ngerias kok ya. Digeget dengan Padang. Dan nek gak padang ya, Bang? Pakai tok to. Wis to ndang padang ono. Ras-rasan kulino. Enggak.